fiha ya Allah fiha ya Allah fi husnil khatimah ya Allah fiha ya Allah fiha ya Allah fi husnil khatimah. sepisan badhe kababar warok wanci dalu menika badhe kanthi cariyos utawi lampahan rebut waris cinarios jroning padepokan Gunung Sari mapan sawijining
Sang Kyai Gung kang asma Kyai Sarayuda anggadhahi kekaling putra kang nami Sento Tuwin Gentro. Sento lan Gentro sampun dewasa denya bapak Kyai Sarayuda sampun sepuh nedya badhe lengser anggenipun hamomong padepokan mila padepokan badhe kasrahaken win katuraken dening Sento nenggih putra Pambayun utawi putra ingkang barep nanging sasat putra angka kalih nenggih putra ragil kang aran Gentro boten trimah amargi pitados yen Gentro langkung sekti ketimbang kakangipun. Pripun babaring cariyos adu kasekten Sento kalian Gentro lumantar babaring cariyos warok agun salampan rebut waris. Bapak kula ingkang sowan Bapak. Iya, nih boleh. Kados-kados sampun wancinipun duk rikala kepengker panjenengan paring sasemita yen to sampun wancinipun panjenengan badhe lereh utawi seren anggenipun ngesuwi wonten padepokan Gunung Sari Bapak. Ning kedah dipun emut Bapak. Kula Sento putra Pembayun panjenengan ingkang kedah kumedah badhe nerasaken gegayuhan panjenengan ingkang dereng kaleksanan ateges kula kinarya gantos panjenengan genipun ngesuwi siswa-siswa lan dlondong-dlondong wonten padepokan Gunung Sari. Ning warta ingkang kula tampi Bapak kados-kados babakan kula badhe minggah kinarya pangarsa sulih panjenengan rayi kula Gentro kados boten terimah yen to kula ingkang ngesuwi padepokan Gunung Sari mriki. Mila Bapak mangsa borong anggenipun panjenengan ngrekodaya pin budidaya ngereh-reh adi kula nggih putra ragil panjenengan kang aran Gentro supados mangke saged nderek dawuh panjenengan boten balela ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersani Bapak. Mriya kados pripun Bapak? Ngene le. Aku wis ngrungokso wong tuwa le. Ngaten. Ya. Anak kan loro. Nggih, kula Pembayun Sento, adi kula Gentro. Karo Gentro. Nak kekarepanmu kok ngono kuwi ya le. Nak kowe wis kaya aku, itu. Kuwi gek bakal tak turunake ini nak kowe arep bacotake anggonmu ngarebut padepokan. Kula mboten rebut lho Bapak. Kula niki putra Pembayun jenengan. Ingkang sampun nuruni sedaya ngilmu saking panjenengan. Ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang petenge alam donya menika kula riyen ketimbang adi kula Gentro. Menika kedah dipun penggalih. Ya ora ngono le. Ampun ngantos wonten padepokan wonten wutah getih amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak. Iya. Kowe le tak kandhani. Nak padepokan arep tak turunake ya nak adimu trima. Kamangka iki adimu agek gladi ana ing pendopo. Boten saged. Kedah kula. Kedah kula. Iki engko dadi ora karep-karep nak lho ana aja tak bacut. Jejere panjenengan piantun sepuh ingkang rekadaya budidaya supados adi kula manut. Lah, iki nak krungu gendho kok dadi ki apa ngono lho. Mila kedah panjenengan pripun? Ampun ngaten Bapak. Pun long laju paring kula kemawon Bapak. Bisa kuwi gendho. Ya nak trima gendho. Bapakku. Gendho. Apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sak mburine papan kang wis sinekti.
sawijine ana ing kene aku ora trima sabanjure padepokan ana ing Gunung Sari arep tak jajahi kabeh ilmune bapak. Sik babakan iki kowe wis krungu sak kabehe bakal dirembuk apik utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik becik kowe ngalah. Aku ora gelem ngalah. Ateges aku sulihe bapak mergo aku kang pembayun. Aku tunggalmu sing paling enom. Loh, mula kowe durung pantes Padudon, aja do padudon. Sudah bapak. Ngene iki, Gento. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku ana ing glondong separone nggon aku lho. Nanging ilmune bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ilmune bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ora trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlah sentro kakange Gento. Ya, tamatno. Dwi Denawa, cancut maju, maju Dwi Denawa. Waspadakno Gento. Ora sudi, ora wedi, ora gigrek. Najan loro ingon-ingonku. Deloken kaya ngapa? Ora sudi yen ilmu bapak Gento. Buktekake siap loro Dwi Denawa. Ora sudi yen ilmune bapak arep tak tandhek-tandheke marang aku. Aku ora gigrek blas. Najan gini rek mrene sing tak delok para raksasa-raksasa sing aran Dwi Denawa. Apa kok ora gigrek? Ora gigrek blas Sendro. Aku wis nuruni ilmune bapak Dwi Denawa, banjur kowe duwe apa? Aku para kang krakra sakti kang sawijine ana ing Gunung Gedhe. Ana sawijine kang singa barong. Tak idak kang ngalang-alangi aku. Kaya ngapa? Buktekke to.
Ora gidrek blas. Wah. Hey. Betal ora wedi ing sliramu, ora wedi sawijining ana ing kene. Mung ketek-ketek cilik. Wajane iki ngene-ngene ketek-ketek cilik. Kok dadi gagilakan pisan. Ora iso aku tak bantu. Banjur apa kan mbok andelke? Mung ketek-ketek cilik. Para ketek-ketek. Jikono kang ingone-ingone dhewe. Ana ing gunung gedhe. Arep rene. Paling perawat dia kala. Lo, maju. Sawijining ana ing papan kene. Pokoke ditekni Kang Denawa loro kuwi. Aja nyepelekke ilmune bapak. Keparat kowe gento. Ora trimo. Sawijining iki buta Denawa ajar. Sawijining ana ing kene diteruske ora terus yen mung ketek cilik kalawan ingon-ingonmu ora gigrek kowe durung ngerti yen to aku uga duwe saperangan dlondok seswane bapak kang mesti wae melu marang aku. Sawijining ora siswa-siswamu, sawijining kang pernah siswa-siswaku ana palagan kene mau aku ngrungokke aku ning parat tetep do bali ning papanmu. Bali ning papanmu. Singo barong bali ning gunung gedhe. Aja rene. Yen durung tak panggil aku ora arep kalah. Yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke. Parat. Ora wedi ora gidrek. Apa kowe ora ngerti gento? Yen to aku duwe siswa. Sawijining ana ing papan kene. Aku ora wedi. Kang ingon-ingonku ana ing gunung gedhe. Tak tokke kabeh. Aku duwe siswa-siswa dlondong kang bakal ngasorake tumrap kowe. Ya, pengen ngerti dlondonge Sentro.
Tak delok kaya apa? Dlondonge Sento maju siji. Ayo mara gage dlondonge Sento maju. Para siswa-siswaku, anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ragadaya mara gage Ragadaya. Mutar gendro. Sebelah dase. Ragadaya waspadakno glondong-glondonge siswa-siswa suku sakabeh. Ayo tandang karya. Para siswa-siswaku, anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Budal kesok. prajurit lamun bisa sira hanulada do ing unicari tane andalira sang Prabu Sasra Bahu ing
Tresmati aran patih swanda lelabuhanipun kang ginelung triprakara gunakaya purune kang den antepi nuhun nitrahu tomo tandang Raja Buddha siswa-siswaku anggone gegladen ana ing laladan kali sagede aja gawe gelo ning atiku kang ngalang-alangi ana ing papan kene bapak ora trima aku yo ora trima yen sendung arep dadekke sawijine para siswa-siswaku hancaku kabeh sing penting sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng bidal gereja
kula kiprah lambene tangan. Maes kembang kapang kenor lan kendang kempul wis dinabuh nut wirama gambuh Kemrisi ing krepya sampur kang sinobla ring mo ngandan-andan nyongklang beksa kepan Agunsa Indonesia.
pungkasan Agisa Ayo so,
kadung dandan kowe ora teko Oke, kita kasih lagu dangdut menemani kita semuanya. Bersama kita sudut-sudut untuk Anda semuanya. Bersama kita sudut-sudut untuk Anda semuanya. Bersama kita goyang semuanya dulu.